singgah kala singgah pan suminggah tur kala sumingkir sing asirah sing asuku sing atan kasat mata sing atenggah sing awulu sing bau kabeh padha sumingkira ing telenging jala Durna bapakku, apa wae kang tok jaluk, waton aku bisa nampa wejanging kawruh sangkan paraning duwati, bakal tak sembatani. Yen pancen gembleng tekadmu, golong gilik kang dadi sediamu, lungguhan iki mangkato menyang kidul wetan Pernahe. Ing kono ana sawijining gunung gedhe ingkang alase kondang gawat kaliwat wingit kepatiaran Gunung Candramukha. Ora esuk ora awan ora sore, waton Bratasena bisa nyowanake kayugung susuing angin kang papane ning Gunung Candramukha. Pun bapa saguh bakal mbabar kawruh kasejaten ingkang tok karepake. Mangkono ya Bapa Durna. Kowe saguh Bratasena? Saguh. Ya, mangkato, Ger. Aja malang tumulih. Satya Buddha pangrekese tur angkara. Wis wong pinter pancen ora kaya Kakang Panembahan Durna. Mongko aku tau krungu kondange alas Candramukha kuwi alas wingit bebasan janma mara janma mati. Iso mlebu Mokal yen kowe bisa bali Bratasena. Bebasan mlebu lak-lakaning naga. Kowe bakal dadi panganku. Rukmuka lan adiku Rukmakala. Pati uripe menungso sinengker purbaning dat kang murweng dat saiki gelem besok ora selak. Teguh timbul ora bali sadurunge Bratasena mboyong kang tak upati. Apa sing tok goleki? ambok nganti mumet mesti Bratasena ora bakal bisa kelakon nggawa bali kayugung susuing angin.
Wong nyatane kuwi rak barang kang ora ana ning dianak-anakake. Ya wis mbuh dicuni, bakune aku wis budidaya sendika dawuhe anak Prabu Duryudana bab ketekaning Panjangka kuwi. Pancen mawa pangurbanan landheping siungmu antering swaramu ora bakal nggorehake bekti lan kapercayanku marang Durna guruku. Nyidam trebelo kowe Bratasena. Apa wis bosen urip tenan kowe? Maju tak untal malang kowe Bratasena. Bratasena berhadapan dengan dua raksasa mengerikan, Rukmuka dan Rukmukala. Keduanya menyerang bersamaan dengan amarah membara, mengguncang bumi di setiap langkah. Tanpa gentar, Bratasena menghindar lalu menerjang maju. Dengan kekuatan luar biasa, Bratasena mencengkeram kepala Rukmuka dan Rukmukala sekaligus. Hingga seketika, dentuman keras memecah keheningan hutan. Tubuh Rukmuka dan Rukmukala terhuyung lalu roboh menghantam tanah. Amarah dan wujud mengerikan mereka lenyap. Cahaya lembut memancar dari tubuh kedua raksasa yang gugur itu, perlahan membungkus jasad mereka. Di hadapan Bratasena yang tertegun, wujud raksasa itu berubah menjadi dua sosok bercahaya. Satu sosok berdiri tegap dengan aura kewibawaan langit. Dialah Batara Indra. Yang lain memancarkan kekuatan angin dan nafas kehidupan. Dialah Batara Bayu. Keduanya menatap Bratasena dengan senyum penuh kebanggaan. Bratasena, ulun ora bakal ngluputake marang gedening tekadmu. Kladu ing ati ingkang bujung Panjangka ingkang tanpa petungan mono, sejatine uga mujudake nepsu ingkang bakal mbabar kacintrakan. Nanging merga tulusing niatmu angudi undak ing ilmu, temah kabeh mau bisa mbabar karahayon. Kayu gungsu suwing angin sejatine dudu ana ing kene papane. Nanging nyata wis dadi siji kelawan sipate si Bratasena. Kayu kang uga sinebut kayun tegese kekarepan. Gung tegese gedhe. Susuh iku papan wondene ingkang dikarepake angin yaiku dayane urip ingkang wujude napas. Dene kayu gungsu suwing angin werdine kekarepan kang gedhe, gegayuhan kang utama. Bisane kelakon muhung kanthi srana weruh marang sumbering urip lan dayaning urip. Sumbering urip ora ana liya amung Gusti Kang Maha Suci. Dayaning urip ya Bratasena pribadi. Lamun kuwi tansah eling lan pasrah purbaning Gusti, uga percaya marang diri pribadi, sepira gedening Panjangka mesti bakal dumadi Bratasena. Bagus ya, bagus Bratasena. Nanging pedhareng kayu gungsu suwing angin kuwi dudu pungkasaning lelakonmu, Yen. Piwulang iku mung wujud gegaran supaya Bratasena luwih dening antepake tekadmu. Ganepe sarana babaring kawruh sangkan paraning dumadi, papane ana telenging samudra Minangkalbu. Golek ana banyu sarining panguripan ingkang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci.
Doro, ulun iki ingkang aran Ruci Bathara ya Sang Marbudengrat. Pukulun, sayekti mboten nyana saged pinanggih lan paduka ing papan mriki. Iki dudu papan. Yen kowe ngarani iki papan, yektine iki dudu panggonan. Yen kowe kepengin ngerti ya iki ingkang tok upadi Bratasena. Wujude tirta pawitra maning suci jlentreh mangkene. Tirta kuwi banyu. Dene banyu kuwi sumbering panguripan. Pawitra tegese bening, mahning saka lingganing tembung maha lan ening. Ingkang tegese sumbering katentreman. Suci ya iku kahanan ingkang resik saka dedosan. Tirta pawitra mahning suci dudu wujud bloko ananging wujud sasmita. Urip sampurna mono mujudake urip ingkang dadi kurunganing jiwa-jiwa kang tentrem. Jiwa-jiwa kang bening ingkang wis bisa ngendhalekake sakabehing nafsu. Ingkang tundhone bisa mbabar marang suci ning panindak. Gelare ya kaya kahanan ingkang lagi tok rasakake iki. Nadyan padhang ora mblerengi, nadyan sepi nentremake. Tanpa panas nanging ora nuwuhake rasa atis. Dene yen sira kepengin weruh gamblange Bratasena mara manjinga ing guwa garba ulun. Menapa saged kelampahan Pukulun? Bleger kula ageng. Ewadene paduka namung awujud bajang. Gedhe ndi sira kelawan jagat kang nyatane kabeh wis kamot marang jiwaning sun. Dimen wuwuh gampang mlebu liwat talingan ulun ingkang sisih kiwa Bratasena.